kanggo mbrasta mungkar kelawan nafsu muga kula awake dhewe ngeling marang dosane ngono ya lineburna ing dinten riyadin amin amin ya rabbal alamin sinden nggawa cacah jiro setunggal kalih tiga sekawan gangsal gangsal setengah gangsal setengah mulai aku ya bingung kok enek banting tamu nih barang banting tamu ya tak kenal maka tak sayang tak cinta maka tak rasa iya iki sekedap malih iki ingkang anu sepindah sing teng samping kula menika sinten namanipun Nduk tetepangake Nduk Nggih, sugeng dalu Mbak Yu Limbo. Sugeng dalu Mbak Yu, panjenengan paring asma sinten? Derek tepang nami kula Niken Diahayu Pratiwi. Niken Diahayu Pratiwi. Nggih. Iki sapa? Calon tumpakane dalange. Aja, wong liya ora. Guyon kan? Guyon, arep ngomong apa iku? Iya, kudu mbok klarifikasi. Lah piye? Kayak mau soalnya nek wong tekok tenan lho. Masa iya? Iya. Lah wek lak tak tumpakne sepeda to rene. Mosok napa enten nggih Pak Bu gelungan niku ket wingking anu mustaka niki kok dugi cengel. Saking banter enek aku nyetir. Ayo tok kan iki wis ambesane wis numpuk. Dek iso mau ya Mas. Iya. Pije saka pundi, Nduk? Kula saking Tempuran Paron. Tempuran Paron. Nggih, menika kuliah wonten sampun rampung. Sampun anu buntas ya, Kak? Sampun. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun nggih, Mbak nggih. Sampun sineng kuyung, Mbak. Salajengipun. Nah, iki sapa? Sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu. Mas Dalang. Inggih. Panjenengan naminipun sinten, Mbak Yu? Kula. Heeh. Kula niki. Nggih. Kula paring asma Tias. Tias. Nami lengkapipun Fitrias Rahayu. Iki saya suwe aku nyidani sidan koclok. Wong iso kaya ngene kok koclok gitu. Oh iya. Mbak Fitrias Rahayu mbakku dhewe. Bijil saka pundi, Mbak? Saking Ponorogo. Ponorogonipun pundi? Kecamatan Sukorejo. Sukorejo menika keng wayahipun Ki Yatno Gondo Darsono. Ngaten nggih, Mbak nggih? Wah, sembah nuwun nggih, Mbak, sampun disembuyung. Nggih. Ingkang salajengipun nyuwun sewu Ibu Derek Tepang Hangladi Manuh, Bu. Dalem. Oh nggih. Nyuwun sewu para tamu, menika garwa kula. Ora kok iki mbok tekoki sing kene wae kok tunduk dhewe. Cetok iki nek gone bakul iki aku dalem. Garwamu terus nang nyangkani lho piye. Yo tak dhewe bingung. Aku ketok nang kene dadi balen ngono lho, Bu. Cetok ya gak apa-apa ya, Bu ya. Nek tenanan aja. Masa aku di anak yoga. Masa kacek umur 2 tahun aku karo yoga di anak. Sopo? Iki carane Pak Lek. Menika garwa kula. Niken Warayu Larasati Suyatemi. Apal aku pokoke karo Pak iki apal. Mbok, Pak Alek malah ra ngakoni aku kok. Ya Allah. Berarti nyuwun sewu jenengan nek upami teng Bulu ngoten kersa Bu kalih kula. Mboten sakniki saestu. Niki kula panjeri kalih atus. Iso kok lho itu panjenengan. Aku gelem Nggih, Bu. dadi maratuamu. Oh, jenengan mboten gadah putri lho. Sik tak gene. Oh nggih. Jenengan ajeng damel. Oh nggih, sembah nuwun nggih Bu. Sehat jasmani rohani, binaringan berkah saking Gusti Bu, rezekine lancar. Salajengipun menika. Nah, mriki jebolan kok ketoprak. Oh iya.